Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sa'adatul afadil, para alim, para ulama, para sepuh, bini sepuh, para kiai, para bapak-bapak, ibu-ibu dan sedherek-sedherek ingkang selalu dimuliakan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo teking dalam kesempatan ingkang saya punika kita sareng-sareng muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi selalu kita mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin atas limpahan taufik hidayah inayah lan kata sangat kenikmatan sehingga kita sedaya saged mangkon majelis punika kanthi keadaan ingkang sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Shalawat dan salam monggo kita haturaken dumateng baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi keranten kita selalu donga shalawat kita diakui umatipun Kanjeng Nabi lan wijing wonten ing dalem yaumil qiyamah. Kita asal syafaat saking baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu, lan sedherek-sedherek kang dimulyakaken dumateng Allah. Wonten ing dalem kesempatan ingkang sae punika kula badhe maturaken tentang melanjutaken nopo ingkang sampun pernah kita bahas, inggih punika tentang pentingipun pados ilmu. Pun Kanjeng Nabi dawuh talabul ilmi fardhatun ala kulli muslim. Jadi wong Islam niki wajib hukumipun golek ilmu, terutami ilmu ingkang babagan agama. Nah senajan kados dalu ngeten iki saking pentinge golek ilmu, saking apike golek ilmu, wonten ing dalam kitab Tanbihul Ghafilin iki sampai dijelasaken ngeten. Tiyang pados ilmu senajan tiyang niki wau boten paham, mongko tiyang niki wau tetep angsal pitu kemulyaan. Lan nika sampun kula aturaken sing pertama inggih punika yana fadlul muta'allimina. Awake dhewe golek ilmu mbuh paham mbuh niki boten niki tetep digolongaken tiyang ingkang golek ilmu. Sing pertama. Ingkang nomor kalih sing nika nada majalisan indau kana mahdusan minal dunubi wal khotoya. Tiyang ingkang pados ilmu mongko kalih Gusti Allah dheweke niki wau dikeker niku dijaga saking nglampahi dosa lan kesalahan. Dados senajan awake dhewe ngaji ngeten iki boten paham, mulai dinten niki wau dinten Rebo dumugi dinten Rebo malih, terus dinten Rebo jenengan ngaos malih sampai Rebo malih ngaos malih nggih ngoten niki awake dhewe dijaga kalih Gusti Allah saking nglampahi dosa sing ageng kalih nglampahi kesalahan. Jadi saking lomane Gusti Allah awake dhewe golek ilmu senajan gak paham tasih diparingi pitung kemulyaan. Ingkang nomor 3 idza kharaja min manzili tanzilu alaihi rahmah. Sing sapa wonge golek ilmu mulai metu sampai saking griya sampai dugi musala mriki mengke wangsul malih dugi griya kalih Gusti Allah lantaran malaikat niki diparingi rahmat, diparingi kewelasan kalih Gusti
Allah lantaran para malaikat. Keterangane pun dijelasaken riyen niku. Ingkang nomor sekawan niki kula baleni kersane mboten supe. Niki nembe leren 2 kali, ping kalih niku. Lah, dados kersane mboten supe. Ingkang nomor sekawan idza jalasa indahu manzilu alaihim rahmah fatusiba bi barokati. Sing sapa wonge golek ilmu niki kalih Gusti Allah diparingi rahmat tapi lantaran para malaikat. Lantaran para ulama. Lah sing wau lantaran malaikat, lek sing niki lantaran para ulama. Dados ulama misalnya kitab sing jenengan mirengaken ngeten iki beliau tiang alim. Lah dengan kealiman beliau Gusti Allah maringi rahmat lewat beliau. Lah awake dhewe ngaji kitab beliau niki insyaallah angsal barokah ulama tersebut. Terus ingkang nomor gangsal mada mustami antaktu pulau al hasanah. Sing sapa wonge golek ilmu senajan niki wau boten paham tapi berusaha mirengaken. Jadi awal dhewe ngaji senajan boten paham tapi empun berusaha mendengarkan. Monggo Gusti Allah nyatet tiyang niki wau suatu kesayangan. Empun sering kula aturaken sing dinilai niki boten hasilnya jenengan ngaji niki kali Gusti Allah boten dinilai. Sing dinilai napa inggih punika usaha termasuk salat niku nggih ngoten. Sing penting awake dhewe budal lek dikengken khusuk terus niki nggih boten saged namine menungso. Kadang sing penting salat Allahu Akbar, kadang renek sak menit pun bar. Nggih napa mboten? Nah, niki sing penting lakoni, tiwas boten lakoni. Tapi niki wau berusaha insyaallah kali Gusti Allah sampun dicatat suatu kesayangan. Nah sing niki nomor 6 sing badhe kula aturaken kalih nomor 7. Nomor 6 inggih punika yuk ingkang nomor 6 yuqimu amrullahi ta'ala li anna Allah ta'ala qala. Itu ingkang nomor 6 yang khafu alaihim al malaika bi ajnahatiha ridha wa wafihim. Sing sapa wonge kok golek ilmu mongko malaikat niki wau ngupengi awake dhewe kalih suwiwine. Dados malaikat niki gadah suwiwi, terutama malaikat sinten Jibril. Lah malaikat niki wau gadah suwiwi sing sapa wonge golek ilmu mongko malaikat niki wau suwiwine ngupengi awake dhewe utawa ngrangkul awake dhewe. Dados wong golek ilmu teng apa to kok budal ngaji kadang mulih niki kok ayem. Nang omah ruwet kalih masalahe tapi mungkin mulih ngaji kadang ayem. Teng mriki nggih kadang ngraosaken ayem. Kranten napa awake dhewe dirangkul kalih suwiwine para malaikat. Lah terus sing diwingi kula aturaken sing saged sebabnya malaikat ngerangkul awake dhewe niki napa namung ngaji niki mboten. Sing nika kula aturaken inggih punika tiyang ingkang haji tapi haji sing mabrur selama 40 hari para malaikat nika wau ngerangkul griyane tiyang sing mangsul haji selama 40 dina. Lek boten percados benjing taun ngajeng besar lek enek wong mulai kaji jenengan dalu melek sampinge omahe.
niki mungkin lek ngrasaken ayem penak iyu ngoten. Dadi dalu niku angine kados semilir sekeco ngoten Bapak. Lan mboten percatos jenengan cobi, tapi syaratnya haji sing mabrur. Dados sing saged suwiwine para malaikat niki wae saged ngupengi awake dhewe, ngupengi manungsa sing pertama napa wong sing golek ilmu, sing nomor kalih inggih punika tiyang haji sing mabrur. Lah enten malih sing saged nyebabaken malaikat niki purun ngupengi suwiwine ngupengi manungsa inggih punika tiyang ingkang nembe ijab kabul utawa tiyang napa nikah. Tiyang nikah niki jenengan perlu jenengan ngertosi. Niki pentingnya tiyang nikah. Tiyang nikah niku ketika ijab kabul mantun niku ditemokne. Nah, ketika ditemokne niki wau para malaikat niki wau sami nyambut kalih ngucapaken napa sing biasanya napa sing serokalan niku nggih ya Nabi salam alaika. Dados para malaikat niki wau sing diwaos niku ya Nabi salam alaika dan seterusnya. Tapi awake dhewe kan maose nggih pas napa manten di temokne mawon. Tapi lek malaikat niki wau kalih ngerangkul tiyang niki wau kalih maos ya Nabi salam alaika niki wau selama 1 tahun penuh. Jadi selama 1 tahun panjenengan saged mirsani wong sing manten anyar niki wau dikupengi kalih malaikat kalih maos ya Nabi salam alaika selama 1 tahun. Lah selama niku wau tiyang sing manten anyar insyaallah dongane niki gampang dikabulaken kalih Gusti Allah. Dan iki gadah tangga napa sederek atau bahkan yogane sing manten anyar napa mboten niku. Lek gadah jenengan nyuwun donga sing sak kathah-kathah. Insyaallah niku wae dikabulaken kalih Gusti Allah. Teranten napa awake dhewe tiyang sing baru nikah niku dikupengi para malaikat sambil maos ya Nabi salam alaika selama 1 tahun. Lek mulai haji niki wau 40 hari. Tapi lek napa golek ilmu niki selama dia tetep golek ilmu selalu dinaungi kalih para malaikat. Tapi lek tiyang nikah niki wau selama 1 tahun. Lah tiyang nikah niki wau ngeten. Sangat istimewa tiyang nikah niku napa? Tiyang nikah niku ketika tiyang niki wau ijab kabul, mongko para jin, para setan niki wau sami mendekat tiyang nikah niku wau. Begitu juga para malaikat. Jadi awake dhewe niki lek misale riyen sing pun nikah, sing nikah niki wau pas dinten ijab kabul niki wau didugeni jin, disenengi jin, malaikat, nggih setan. Lah niki berlomba-lomba niki karek jenengane pripun. Lah awake dhewe niki pas ijab kabul nglampahi perkawis ingkang sae, dislameti, disedekahi ingkang sae. Insyaallah sing dugi niki wau para malaikat. Tapi lek awake dhewe ketika enten acara wontenipun nuwun sewu kadang enten sebagian adat awake dhewe iku lek dalu napa malayan. Tapi malayane niki mboten sae. Lek teng daerah gunung sing kula nate ngertos niku teng mriku duka dem-deman enten sing napa main nggih. Nah, enten sing ngoten niku niki ampun sampai awake dhewe niki keluargane dhewe ngoten niku. Keranten lek ngoten niku mangka malaikat niki wau ngalih. Akhirnya sing nguasai niku wau para jin kare setan. Lalek kita niki wau pas ijab kabul terus disodakoi syukuran terus melangkai sae sesuai syariat agama Islam
mongko sing nyengkuyung awake dhewe niku sinten? Nggih para malaikat niki wau sambil ngucapaken ya Nabi salam alaika selama 1 tahun. Dan ini perlu kita gatosaken keraton awake dhewe mesti nglakoni mbuh niki wau anake mbuh putune bahkan awake dhewe. Enten sing pengen nikah malih napa mboten iki? Pripun? Enten sing rondo-rondo. Kathah. Lagi bijing lan misale bidal malih sing penting mlaku syariat agami sing sae mongko kalih malaikat didongakne selama 1 tahun ampun digano perkawis ingkang maksiat ya. Terus ingkang selajengipun ingkang nomor 7 niki sing terakhir. Jadi keutamaan tiyang golek ilmu senajan boten paham sing terakhir inggih punika ingkang nomor 7 inggih punika kullu qadamin yarfa'uhu wa yadhuhu yakunu kafaratan lidhunub wa rafi'an lidarajat wa ziyadatan fil hasanah. Tiyang ingkang golek ilmu senajan boten paham jenengan mulai budal saking griya jenengan ngangkat napa sukune utawa sikile pengen sukune jenengan angkat mulai saking griya diselehaken diangkat malih diselehaken sampai dugi mriki mengke wangsul. Lah setiap jangkae jenengan niki wau kalih Gusti Allah diampuni dosane awake dhewe. Dadi setiap jangkah jenengan mulai saking griya niki wau dosane dhewe dirontokaken kalih Gusti Allah lantaran awake dengan niat golek ilmu. Terus malih napa? Yarfa'uhu lidarajat. Awake dhewe diangkat derajate kalih Gusti Allah. Lah derajat niki kersane munggah niki pripun? Awake dhewe kersane derajate munggah mungguhe Gusti Allah di sisine Gusti Allah niki carane nggih golek ilmu. Lah nek misale selain golek ilmu napa saged munggahne derajat? Saged. Inggih punika ketika tiyang niki diuji kalih Gusti Allah ya awake dhewe manungsa urip teng donya niki mesti diuji kalih Gusti Allah. Lah nek awake dhewe lulus kalih ujiane Gusti Allah mongko derajate dhewe ya diunggah-unggahne. Kados tiyang sekolah ngoten niku. Tiyang sekolah niki lek pengen munggah kelas niki nderek ujian apa bolos ujian? Mesti derek ujian kersane napa saged munggah ke kelas. Lah awake dhewe nggih ngoten, lek pengen derajate munggah kelas awake dhewe nggih kudu ngadepi ujian. Tapi lek awake dhewe misale awake dhewe mboten patek pengen diuji, kadang tiyang umum niki wae diuji niki mboten seneng kalih Gusti Allah. Diuji susah. Men enek ujian mawon jenengan nek diuji kalih pangeran seneng napa susah? Jujur mawon susah. Kedae ya seneng nek diuji kalih Gusti Allah. Soale napa? Berarti Gusti Allah niki sayang karo awake dhewe. Lek diuji berarti Gusti Allah seneng kalih awake dhewe mantun niku diunggahne derajate. Tapi umumnya menungso niki lek ketika diuji niki susah ngersula ujian kadang kan ngoten wis bingung ngumet enten ujian malih. Niki ampun ngoten niku kerantun napa lek diuji niki berarti Gusti Allah seneng karo awake dhewe bakal diunggahne derajate. Kula disanjani kalih kiai kula
lek saged niki ampun ngenteni awake dhewe diuji kalih Gusti Allah. Tapi ujian niku wae jalukan. Donga, ya Allah, jenengan napa sampun supe kalih kula kok mboten nate diuji. Dadi ujian iki dijaluk. Kersane napa awake dhewe ndang cepet lek munggah derajate. Lek luwih saged malih mboten dijaluk tapi digoleki. Ujian iki wae digoleki. Lek tekek napa awake kalih pikirane bingung saged lolos ujian iki wae kalih Gusti Allah diunggahni terus derajate. Lantaran lek misale mboten bingung masalah kehidupan nggih sing penak kersane derajate munggah nggih golek ilmu. Lah derajate niki munggah niku pripun maksude? Tiyang niku wau lek derajate niki dhuwur munggah Gusti Allah niki mesti dilebokaken swarga. Lah wonten swarga niki bayangane jenengan niki napa? Teng swarga niki sing angen-angene jenengan niku napa? Napa mangan enak, napa-napa nyepak, nggih napa mboten? Nah, niki angen-angene ngoten lek sing jal kakung-kakung niku paling nggih bidadarine kathah. Tiap satu orang itu bidadarine 73. Apakah swarga niki ngoten niku? Niki namung napa niku wau keindahan swarga sing sekedhik. Lah sing paling dhuwur niki swarga, nikmat sing paling dhuwur teng swarga inggih punika panggih saged mirsani Gusti Allah. Jadi swarga sing paling dhuwur, kenikmatan teng swarga paling dhuwur inggih punika saged mirsani Gusti Allah. Lah syaraté awake dhewe iso mirsani Gusti Allah niku napa? Inggih punika ya kudu duwe derajat sing dhuwur. Muga-muga awake dhewe lantaran ngaji ngeten iki mbok senajan paham ya alhamdulillah, misale mboten paham ya alhamdulillah, minimal saged munggani derajate awake dhewe bijing teng swargane Gusti Allah. Kita asal dipanggihaken kalih Gusti Allah. Dan iki wau sing nomor 7 insyaallah niki sing terakhir. Teng napa to kok kula kok nerangaken tentang babagan golek ilmu sing senajan boten paham niki enten kemuliaane. Kersane awake dhewe niki wau semangat anggenipun golek ilmu. Keranten awake dhewe niki wonten ing dalem akhir zaman. Wonten ing dalem akhir zaman niku wau donya niku panas. Panas keranten napa? Kathah maksiat. Teng pundi-pundi enten maksiat. Lah majelis ilmu kados ngeten niki, majelis ilmu, majelis zikir, satu majelis ilmu ngeten niki saged ngedem utawa mateni panase 200.000 nggon maksiat. Dados jenengan napa? Mutin jenengan eling-eling satu majelis ilmu atau majelis zikir niki saged nyirep utawa mateni panase 200.000 nggon maksiat. Dadi selama desa niki wau tasik kathah majelis ilmu, mongko nggon-nggon maksiat niki wau tasik saged sirep. Desa niki nggih tasik adem ayem boten panas. Benten kalih teng kutha niki hawane namung panas mawon. Golek dhuwit disenggol saithik nesu lan sak pinunggalan keranten majelis ilmune sampun sekedhik. Kathah nggon maksiat. Lah lek teng desa niki kathah nggon majelis ilmu. Mugi-mugi lantaran awake dhewe ngaji ngeten iki saged nyirep nggon-nggon maksiat, terutami maksiat wonten ing dalem manah kita piyambak. Sekedhik ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi dados kemanfaatan kita sedaya lan dados sabab kita
rasa ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ja'al sawaba dhalika kulli hadiyatan wa sunatan wa rahmatan minka nazilatan wa barakatan ila hadrati habibina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa likulli wa ashabi kulli wa tabi'in wa tabi'in nabi sanin ila yaumiddin. Sampai ila hadrati jami'a khalqina wal mursalin wal awliya wa syuhada wa sholihin wal ulama min malaikatil muqarrabin. Sumaila hadrati jami' masayikhina wa masayikhikum. Sumaila hadrati jami' sahibul hajat, khususipun Mbah Nasir sekalian, Mbah Juni sekalian, Mbah Tumisah sekalian, Ibu Siti Nasihah sekalian, anak angkat pon, anak angkat wakil dengan anak izar. Sumaila hadrati jami' ahli kubur man hadrati hadal majlis, khususipun Mbah Haji Muklis. Sumaila hadrati jami' muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya minhum al-amwat. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum wa taqabbal wa taqabbal a'malahum wastur uyubahum. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad wa bihaqqi ali sayyidina Muhammad irhamhum wa la tu'adzibhum. Allahumma anzil rahmah wa maghfirah wa min ahli kubur wa min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wabillahi wonten kirang langkungipun nyuwun ngaturken ingkang kathah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.